Tot. Tolong Pak Bu, ini adik-adiknya diminta untuk turun. Dikarenakan kenapa? Kemarin di Mojosari, son yang di atas itu jatuh. Hampir mengenai adik, kakinya patah. Tolong untuk adik-adiknya minggir deh ya. Tolong pohon kesadarannya Pak Bu. Ini jangan sampai terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan. Dikarenakan kemarin di Mojosari yang atas itu jatuh. Entah jatuhnya yang nggak kuat apanya saya juga nggak tahu. Oke, matur suwun atas kesadarannya untuk malam hari ini, tentunya demi keamanan dan juga ketertiban pagelaran bisa terlaksana dengan lancar, tidak ada halangan arah apapun. Oke, kalau mau para rawuh, para dulur-dulur sedaya niki sampun kita pirsani menggaipun wonten satrio-satrio kembar cacahing wonten 6 lan ugi samangke niki uga karawuhan dening Turangga Sawunggaling. Ha iki Kang Rijal saking Beji Tulungagung niki saking Turangga Satrio Budaya wonten Bapak Supriyadi lanten dalu menika tasih kathah sanget atraksi-atraksi ingkang samangke badhe katuraken wonten dalu menika damel menghibur panjenengan sedaya. Nggih wonten Mas Bedor dan juga kawan-kawan ingkang mangke badhe menghibur wonten panggung gembira dalu menika. Lan ugi saderengipun kula matur suwun sanget dumateng panjenengan tuan rumah ingkang sampun ngaturi kawula rawuh wonten dalu menika nggih niki dalam rangka kalau mau tedhak sinten putrinipun ingkang keparing asma Ardila Putri Prasetyawati lan ugi wali matur kinten Dalih Dwi Prasetyo nggih ingkang kala siang wau sampun dipun aturaken nadaripun keluarga ingkang bilih kagungan putri sakmenika badhe dipun gebyakne daranan Turangga Satrio Budaya pramila dalu punika lan kala siang wau sampun dipun aturaken pagelaran nggih saengga pepat luar nggih sampun dipun aturke lan ugi samangke dalu minangka pamungkasing atur ugi wali matur kinten Dalih Dwi Prasetyo samangke lek disunatne ya ditangkapne daranan. Apa Kamila niki sampun dikeluari sedaya dening keluarganipun Bapak Budiono mugi samangke sanak donya ingkang baureksa lelajar begini ora kadih sawetara niki sampun dipun laksani napa kang dados niat kajatipun wonten dalu punika mekaten. Ha nggih dos pundi niki Mas Heru? Dereng. Heeh. Lek dereng aku ya demen ngene iki tak ya tak ngaturke penyanyine. Untuk malam hari ini suwe ora ketemu Mas Mul niki aku tak ngaturke untuk Dik Silvi monggo jumendang untuk malam hari ini bersama Satrio Budaya. Cukup support yang luar biasa. Terima kasih Mas Rompi yang mempunyai hitam manisnya Tulungagung. Iya, bukan. Ya, Dik Silvi, diucapkan selamat malam untuk malam hari ini. Nggih, selamat malam sedaya nggih, warga Beji. Beji, Boyolali Tulungagung. Tentunya ini awake dhewe suwe ra ketemu. Watu lima sume apa iki? Udan. Oh padha berarti Tulungagung ya sume udan banjir nek ngendi-ngendi. Nggih sami teng griya kula nembe banjir. Enggak apa-apa. Sing penting senantiasa nek gone sampean banjir kene banjir dalu iki saged angrawuhi dene panjenenganipun Bapak Budiono. Kalian Bu Zulaika. Niki dalam rangka niki wau tedhak sinten kalian nyunatne Dik Silvi. Nyunatne. Nyunat niki ki Dalih Dwi Prasetyo mungkin Mas Dalih. Iki mang jarang ki mang. Oh iya. Heeh, iki wis jarang iki mau. Wis mari dadi kena ngelunjak-lunjak iki mang. Oh iya lah tapi kan isih anu sih. Ya wis apik potongane wis garing kok. Ya iki dadi wani jarang. Oh nggih. Dik Silvi. Dalam
Dan juga diucapkan untuk para penonton dan juga para pedagang kaki lima, teman-teman YouTuber, bengi iki jan luar biasa. Senantiasa iki mau ning kiping ana separo, iki awake dibagi separo. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Dibagi ya, Pak. Oke, ini untuk menghibur para tamu dan juga para penonton di Silvi. Mohon berkonfirmasi dengan Mas Mul yang berada di belakang. Tentunya masih bersama Anggara Audio profesional untuk malam hari ini yang selalu menggelegar di Beji Boyolaku Tulung Aku. Monggo lagunya dipersembahkan kepada para penonton. Turangga Satrio Budaya. Kenapa lo rambut panjangnya? Nah, tolong. Ada Silvi dan juga tentunya masih bersama Cakko. Oke, untuk pasukan joget kita goyang-goyang teman kita kasih lagu ayang-ayang. Ada Anggara Audio, Cakapra, dan juga masih bersama ada Abah Kentung, Abah Randy, Tanjung Pemana.
Dewa Dewi. Tak pikir lagune iki meh nyerempet karo rokoke Mas apa kae jenenge? Sing baju abang lho. Mas botak itu toh. Sampeyan ngarani botak wong aku ora wani ngarani botak lho. Ya soalnya tua. Beh dan luar biasa. Ora, kok lek marah-marah tak tenangane. Kuwi wis jinak lek muzaku. Adik Silvi. Ini kiranya di mana belakang sudah ready apa belum? Untuk lagu Ayang-Ayang untuk malam hari ini sudah dipersembahkan di Silvi dan juga ini diucapkan selamat malam kepada Bapak Kapolsek dari tim keamanan Bapak Babin dan juga Bapak Babin Kapitnas dulunya dari Desa Peji Boyolali Tulungagung Matur nuwun tabuhipun untuk malam hari ini dalam mengamankan yaitu tata tertib pagelaran seni dan budaya yang berada di Kota Tulungagung. Tentunya yang tadi sudah kita saksikan ada jaranan Satrio Kenggara Cacahing pun wonten sakmenika wonten pagelaran turungku sambung galing ingkang badhe katindakaken dening para joki-joki pinilih, joki-joki pinunggul kang midil saking Leladang Turangga. Satrio budaya kados pundi kita pirsani sumangga. Bapak Kirana matur nuwun dari Panggung Rejo, dari teman-teman Ujar Menggali dan Putra Manduro. Malam hari ini matur nuwun rawuhipun. Tua-tua. Ya iki. Lah, sing iki aku wis tepuk ya. Sapa iki jenenge? Daya. Kasusul dening sapa ya men weh.
iki sing siji. Lah, Pemain joki lawas lutut. Sopo iki yo bedas Bedor. Mas Bedor. Bayangan lawas. Bayangan lawas. Rasa. Isih rasa ya. Weh. Tenagane tornado lho, Mir. Tenagane tornado. Iki kanca-kanca saking Abono Turangga Sakti Buddha monggo katuran pirana. Asih. Akhir. So. Ayo Mas Bedor. Ayo Mas Bedor. Kowe ora kejogetan. Yo. Iki loman yo iki lo. Ogo enggal diaturke. Ana ing kahanan iki ya Pak. Sawuk balik lan nggo sawuk ana nggih. Kepenane yo era iki panane. Suwe ora jamu, jamu kodong ero. Yo wi. Suwe ora ketemu pisan gawe. Suwe ora jamu, Yo wi. jamu kodong ero. Suwe Ora jamu. Jamu godhonge lumbu. Tuwe ora ketemu pisan gawe rindu. Tuwe ora jamu godhonge meniran. Tuwe ora ketemu pisan gawe rindu. Oi. Satrio Budi. Satrio. Kang Budi Laksana. Ya iki kang kawilasan dening Sawung Rata lan Sawung. Weh. Prayitna ya Mas. Weh. Oh. Nah. So. Oh. Hey. Oh. Oh. So.
iki katone sing ning Sakitri kae ya Pak Biro. Weh, sing ngendang iki ya ngono. Kayake aku tepuk Full bintang tamu. Weh, ya iki sing jenenge Pak Sutri iki ya iki lho, Ger. Eling rikala jaman semono. Man. Saiki awake dhewe ora kangge. Ora kan. Ya dijakno Pak Tri. So. Nah. Oi. Yo. Oke. Yo. Oke. Jos. Awas. Ya. Oh. Yup. Oke. Hop. Oke. Oh. Ya. Mas Utut. Ya lho. Iki mau Pak Mirun ana apa ora? Wonge ora ono. Wonge ora rawuh. Sik dites. Mbah Tolo kali turi. Ayo. Oke. Yo. Hei. Wah. Yo. Oh yo elo semangat. Sing semangat yo. Sing semangat. Nggone ning burimu yo. Alah. Iki ngono sing siji ki tenagane tornado lho ya. Yo. Ya. Woi. Wah. Oh. Jebule sing kepenak Mas Jebar goyanane Tut. Sone penak Mas. Iya. Ayo ngono. Wah. Hoi. Wah. Oke. Aho. Yo. Lok ara-arae. Sodane isik ron sodane. Yuk. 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 Yuk.
Ayo. Pak Ipung Rawuh. Matur nuwun kanca-kanca saking Nusa Fitri Putra. Lok. Jamu Jawa maksud Tris. Lah iki dikepenake nduk Seger. Pas. Semangat Pak Budak, semangat. Yo. Maksud Tris. Jamu Milo. Koncone ya ora usah dikirim ae to, Tut. Iki ra dipikir iki. Ndak suka. Yuk. Nyoto kasiate jamu coba godhong etes bisa gawe etes tapi buyang awak yang bisa ilang tamu ireng kanggo para weten sirah buyang ati susah dadi seneng adas kula warnas bisa gawe bergas jamu Jawa ternyata dadi usaha So. Satrio Busing. aku tak wakilne Pak Ipung bae to Pak Ipung Prei. Prei piye ora bisa Iya. oh sing belajari awake dhewe ya ngono goyang sithik adik goyang adik goyang adik goyang adik goyang adik goyang Satrio Budaya. bok yer reang kang sawung galing ingkang badhe rawuh wah Sopo iki ngen? Iki Mas Budi kang dadi pitungguling wiji. Ayo. Oi. Budi. Jajale ro kereng. Oh. Yuk. Ayo. Mimi dhisik aku man. Turunge tarung awake rodok dhewe. bergas Jamu ya. Om. Bok. Yuk. Sira bakal pamit marang biyung tuku juang sakjroning palagan kang badhe
ambela tanah Jawa lan ugi bela negara ya mat pun putra sawung galing kang bakal jumangkah tumuju wonten sajroning palagan Jaya Jongkang lawa putramu iki samangke tansah pangya rahayu kang ingsun bakit bakal anggawe dening para panjajah kang lajah ana sajroning Tagawa mat ayo wis sawung rono ya mat goling iki meng kok goling tak jamut Heeh, cutik kucul kabeh. nanti riang titip ya iki kang dadi pitunggu ku saka nira mat wah ya cah loro iki katu pancen musuhe kabebuyutan ya mat musuhe bebuyutan yer saiki awake padha lemu-lemu biyen nalika rikala jaman semono awake sak biting-biting mat saiki wis padha kaya kabeh iki mati dening aku waduh mati meneh Ayo Kang Budi, ayo siji-siji aku wis krampoke ning aku ya tetep ora bisa aku tak nyuwun dipali marang sang ibuku tumuju akrampoke sakabeh gelopatiku lawang nusa lan bangsa ya Mas ya Budi ya iki sing jenenge Mas Budi wah awake saya seger ya bocah cilik-cilik rada minggir ayo
Jalur duet. Iki aku apal. Duete lek cah iki mesti jambu alas. Lagu aja kok jeli iki. Iki nek jambu alas ya Dewa Tresna. Nah, nek ngono ki mesti cekelen. Tenge gede njel saiki. Anu, polio. Ya sawer. Mana ya? Aduh mana. Lah aku tidak Pak sawer Om. Mau aku. Mau. Loh, aku ini mau. Loh, itu di Pak RT kafe. Tunggu. Sik yo Mas. Wong sik nepot tandem. Sabar, sabar, nanti dapat semua.
Pun. Anu Om duet apa Om? Loh, senenganmu rondo, kasih kok cekel lo perawan. Aku ini rumah ini. Oh, ya ampun Om, iya kabare kok mundak lemu samaan. Alhamdulillah. Aku kan nyapot. Loh. Piye? Awet mas banyak. Piye? Loh. Apa tenan? Kok pangku-pangkunan iki? Mbak menawa. Sing mburi kancane lho. Iya. Ben kono Om. Nyanyi apa Om? Bajing loncat. Yo. Aku ikut kok sawet terus. Kenapa kurang Yo. Ayo. Bareng-bareng Gunung Gopatrio Bung Joyo. Ibu nonton gue. Ayo. Ayo alon-alon. Sok.
jujuni kurang kehak melawan kekaan ini rajani Oh raja Andun resna berjuang ngawasi Andun resna Matur sangat Pak Bos sami-sami matur nuwun nggih. Ya Allah. Lho kok ora nunggak pidokan. Guri ya Om. metu lọ Duh. Oh. Jadi para rawuh